Mama apa urung? Enggak. Lawe apa? Sate. Enak. Halo Pak Haji. Woi, pacule ra abot iki. Pirang kilo pacule? Endi lek mung ngarit le? Hah? Patete ra nggowo lho terus iki ra gedang are. Petani HUT RI ketiga, oh gaul. Iki tasnya nggih gada banyu ya. Iki pacul asli apa ora? Moso. Palsu, asli ra kuat koyomu ceklek. So lek gede ingin jadi apa? Polisi, tapi kok nggawa pacul. Semprite kena ora semprite? Oh. Semangat ya. Halo, Pangeran. Halo, Pak Raden. Ah, Nyi Roro Kidul. Mimi Peri. Haus apa tidak? Ya lanjut. Jalan lagi. Kondang.